Sawijining kelas, para siswa lagi nyiapke ruang supaya resik. Fanya lan Afifa sregep nyapu Diki guyon kayak biasane. Aku wae sing pengawas kowe nurusin aku sing ngawasi. Iki, gotong royong kuwi kudu bareng-bareng, orang ngawasi kok. Alah, habis pinter, urusan resik iku orang ngaruh. Wong guru mendelok nilai disapu. Nalika waktu diskusi teko, Vendra milih sinau dhewe. Dheweke ora gelem kerja bareng kanca-kancane. Kahanan dadi tegang amarga sombonge wiwit katon. Ayo milih diskusi. Yen bareng-bareng kan kowe gampang ngerti. Ora usah, Pak. Aku dhewe wae cukup. Kowe kabeh mung duwe wektu. Nilai ulangan kowe pasti apik. Ben kowe pancen tidak nang sombong. Wong nang iki nang sombong. Bareng iki Iya bener, kudu seperti itu penting, timbang pinter tok. Kowe kabeh mung sirik. Suke, catatan pentingnya Vendra ilang. Dheweke panik lan malah nuduh kanca-kancane nyolong. Kahanan dadi rame lan hubungane dadi renggang. Catatan pundi kok ora ono. Padahal iki nyowo kok kanggo presentasi. Tanpa iki aku ora iso. Senajan wis dituduh, kanca-kancane tetep nulungi Vendra. Bareng-bareng pada presentasi nganti Vendra sadar yen budi pekerti luwih penting tinimbang kesombongan. Ora suwe buku catatane ketemu maneh. Ora mungkin mesti ana sing njupuk. Kowe kabeh yo, sapa maneh yen duduk kowe kabeh sing sirik karo aku. Vendra, kok kowe cek kudu depan kamu dhewe? Aku nanti Ben, kowe sing sombong malah nyalahke wong liya. Yen ngene terus iku kancamu bisa ilang kabeh. Wis, aku ora butuh kowe kabeh. kan saya presentasi bareng wae. Iya ya bareng-bareng. Kowe nang sisi kalian sama tadi. Tenang wae Ben, tapi iso dulu. Ayo presentasi bareng. Vendra nyadari kesalahane, lan kabeh kanca padha rukun maneh. Dheweke sinau yen pinter tanpa budi pekerti ora ana gunane. Saiki caya budi pekerti sumunur ing ati kabeh. Kanca-kanca aku salah. Aku nuduh kowe kabeh nanging kowe tetep nulungi aku. Aku ngerti saiki kepinteranku mung gumantung karo catatan. Tanpa kuwi aku ora iso apa-apa. Nanging sejatine wigati yaiku kancaku lan budi pekerti. Saya kudu digoleki begini Vendra. Ben, iki bukumu ketinggalan loker. Ora usah dukung mengkuwi sing sembrono. Oh Gusti, aku sing salah. Aku nuduh kowe kabeh tanpa bukti. Mulane aku sama bukti ya, Fen. Nah, lan sing luwih penting aja nganti ketinggalan maneh ya, Ben. Pinter tok menggawe sombong. Budi pekerti tok isih mulia, nanging nek putriku bayaran, iku sing lari dadi duwe padha. Ayo padha nglakoni budi pekerti saben dina.
Cahaya budi pekerti, cahaya kanggo urip kita kabeh.